Halo guys, iki aku gek neng Tegal iki. Tegal ki bahasa Indonesiane ladang. Nah, iki aku arep nandur uwit peruntil, pohon mangga. Nah, iki pohon mangga nih ketok ora iki. Nah, iki engko tak tandur. Lah iki udu Tegalku ning iki guys. Iki Tegale nggone Pak Tar. Lah iki wong iki. Nah, ketok ora iki. Hai guys. Kita Tegale nggone Pak Tar iki ya tak tanduri neng kono iki. Ya. Lumayan daripada nggone nganggur di tanduri wet-wetan. Iki yo membantu pemerintah iki gak termasuk wong nganu. Apa jenenge penghijauan. Gen lemai gen ora gundul ditanduri barang-barang. Nah iki sing tak tandur mau ning ora kesuting. Nah. Iki ora kesuting tak tandur mau iki.